Mocok. Ya, dengan sulit. Ya. Sir-siran ambil. Ya, dengan sulit. Ya. Rada cacat. Pusaka. Iki jajal kon jajal. Yen ngono nek nganggo pusaka iki iso manut kabeh. Sir-siran Ambil kadang. Gandeng asli. Biar asik. Penak pusaka. Alah pusaka apa? Ora percaya. Sabra. Pring tok nek pusaka. Tapi Tapi gimana? iki ne sing penting. Ora percaya ki mesti ya kanca-kancamu njajal Mbak Lucy sapa ya. Iso no. Aja. Sir-siran Ampi kandangan gedeng asli. Ya Bisa. Aja rek kuwi. Bisa. Alexander lho. iso. Sir-siran ambi kandangan gedeng asri danyu hop Pinter Lebu. banget. Ditambah itu lho, Mak. iso ya Tuban kok. Alah pengen jajal wae. Mosok nganggo iki tenan iki. Bisa. Ayo sir-siran ambi kandangan gandeng asli gantung tantung Iya toh, Ngawak. memang nyapa kok kaya nek setrume ra mandeng-mandeng. Tak iku bablas ae lho, tak teni ra gelem. Wong koncone iso. Lho teknikmu kuwi lho. Buktine ki. Kurang kalah tuwa awakmu. Iya. Piye to? kempiten Kempet langsung Kempet. kempet. ora coba ngene ora kena Bismillah sik. Ayo sir-siran ambi kandangan gandeng asli tua kok Iso. sing tengen iso lho, sing tengen iso. Aku mbok sumpah. Wis tak kempit suwe. Nek ngempitmu kiwa gak kena, barang tengen ya kena ngono lho. wis oke apa jenenge Telek. sampun diaturaken nuwun sewu mon Nggih. sepeda melih Nggih, monggo. anu mon 3 apa pinten Nggih, yo Kalian. do titis ya. Do Vivi, Oke. do Lagu-lagu modern. nggih Mbak Nur, terus Niken. Wow. Pat. sialan nggih Oke, ya kita bagian proto. Oke, ya. Manggo. sik opo anu ngono ngatek-ngatek dudu watu hang diarani pasir waktu kambyang